Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, kenalno, aku Safira Eka Agustina, kelas rola siji nomor absen 32. Dino iki aku entuk tugas stand up Rek. Sepurane sik yo nek wajahku ketok datar, soale iki wajah pemuda-pemudi sing stres karo tugas sekolah. Seko SD, SMP, nganti SMA kabeh tau ngalami tugas sing biasa-biasa. Tapi saiki dikongkon ngelawak Rek. Biasane mapeliyane lek nuwe tugas koyo presentasi, ngitung, nyatet. Lah iki malah dikongkon ngelucu. Ngelucu ya Rek. Nek gagal yo nangis ae, tapi yo ora apa-apa sih, kan kabeh rintangan kudu dilakoni. Nangis sih yuk, be setengah isin setengah pasrah. Saiki aku ora bakal ngomongake PR, ulangan utawa tugas sekolah liyane. Saiki aku bakal ngomong tentang fenomena sing lucu ing sekolah zaman saiki. Yaiku arek-arek zaman saiki sing uripe memikir gengsi lan pamer rejeki wong tuane. HP misale 20 juta, sepatu jutaan, tase branded ning kelas, opo kontribusine? Ojo takok aku yo Rek, aku yo gak ero. Wong biasa nih tugas kelompok ae mung jeneng. Sik Rek. Sing kesentil ojo ngamuk. Nek kesentil berarti cocok. Ngomong-ngomong, arek saiki nek pamer rejeki wong tuane koyo lomba ning sekolah. Saben ketemu ngomongin mesti, "Bro, HP-mu opo? Sepatumu merek opo? Omahmu lantai piro? Bapakku duwe mobil loro, awakmu piro?" Lah, iki lho mobile bapakmu Rek, duduk prestasimu. Kowe mung numpang, nek mobile mogok, kowe yo mung numpang ngersulo. Ngomongin HP 20 juta, padahal sing tuku ibuke, sing nyicil bapake, sing bangga yo anake lah. HP ku iki lho sing paling anyar, sing paling cepet. Iyo cepet entek baterene, cepet panas, cepet ilang nek ditinggal sholat. Terus pamer story, caption nih, "Alhamdulillah rezeki anak soleh." Lah, rezeki apa Rek? Rezekine sapa? Sing soleh iki sapa? Awakmu. Wong biasane salat subuh ae cek keblabasen alarm kok. Arek sekolah saiki sandangan kudu brand luar negeri. Tapi nek udan yo panggah apa ambune. Jakete larang, tapi ketombe panggah melimpah. Sepatune rego jutaan, tapi mlayune yo panggah mlempem. Tase mewah, tapi isine mung pulpen karo binder jebol. Barange sih premium, tapi mentale gratisan. Nah, iki sing paling lucu. Enek arek sing sok pamer ngomong ngene, "Omahku lantai loro, mobilku loro." Wis yo Rek, aku bingung. Omahmu, mobilmu, kowe iki melok nyicil tah? Sing nyicil iku yo bapakmu Rek. Kowe kontribusi paling gede
paling yo ngentekno berase wong tuamu. Terus pas giliran bayar kas kelas 2000, alesane, waduh rek, aku gak duwe duit receh. Story Instagramnya ini mobil Alphard, tapi bayar kas 2000, tangane gemeter koyo wong isi pulsa. Sosmed iku surgane wong gengsian. Captione koyo work hard, play hard. Kerja apa rek? Kerja apa? Tak takoni kerja apa? Wong tugas sekolah nyuntuk kancane kok. Terus foto-foto ning kafe larang. Pesene opo? Banyu putih. Mergo murah. Ora, mergo wifi gratis. Arek jaman saiki pamer liburan ning Bali. Postingane koyo liburan mewah. Postingane pemandangan pantai, sunset. Terus dikei caption chilling at the beach. Padahal pantai iku degradasi rek. Terus parkire 5.000. Nginepe iku ning losmen sing gange sempit. Kipase koyo mesin pabrik. Terus nek mlebu kudu ndingkluk koyo wong sing ngehindari jurus silat. Terus yo pas balik sekolah iku pamer ambek ngomong ngene. Bali panas pol yo rek. Yo jelas wong liburan wae ning ngene bed mbek pantai gratisan. Aku dadi mikir rek, wong sing pamer rezeki wong tuane iku lucu banget yo. Koyo kucing sing opo-opo pamer. Padahal sing iso golek duit kan yo sing rambut. Terus aku yo tadi mikir, kapan yo arek-arek pamer sesuatu sing bener-bener hasilnya dhewe. Contone, rek, aku lulus matematika tanpa remet. Nah, iki sing kudu dipamerno. Iki luwih langka tinimbang meteoroto. Intine yo rek, urip iki digawe ora usah kakean gengsi. Gengsi iku mung nggarai pegel tampil, pegel gaya, pegel etok-etok dadi wong sugih. Sing didelok wong iku sejatine ya mung kelakuanmu, duduk HP-mu, duduk sepatumu, duduk mobile bapakmu. Nek kelakuanmu apik, sopan, lucu, nyenengke, wong bakal seneng cedhak karo kowe. Tapi nek kelakuanmu mung pamer duwite wong tuamu, wong liya bakal batin. Halah, iki mung operator ATM bapake. Matur suwun ya rek wis ngrungokke. Muga-muga sing ngrasa cepet-cepet sadar. Tapi nek gak sadar, yo gak apa-apa sih. Penting aku wis lucu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.